pangurahan pengaraning jurit kang maguru kangsa tatakaya putula kuwi bauku wala dalah wah anakku ngger anakku layak to layakku nek maju ing pabaratan sapa wae ora bakal menang tanding karo Werkudara jebul atosing dadamu nganti kaya salirane Sang Hyang Yama iya Werkudara aku lagi ngandel saiki kowe wis mateni wong pirang-pirang dikepiye wae aku kelangan anak kowe kok mung meneng wae aku ngrangkul dadamu titi mangsa iki dadi srana patine Werkudara gunjang ganjing langit kelap-kelap katon klomat-klamet amatek mantram sakti Kyai lebur geni saking epek-epek ira Sang Adipati Dastarata mijil dahana murup anenggih daya pangaribawaning Aji Lebur Geni tinarka gada rujak polo dadane Sang Werkudara remuk dadi swalang-walang mati ora jur dilajatmu apa sepiro banggamu Werkudara kaya ngene priye atiku ing atase anakku kabeh mbok perjaya aku bisa nyaur utang mung kari Pandhawa papat Puntadewa Janaka kembar kemanikan mung suwe mijet wae ngranti saiki semlebone wewengkon Ngastina kaya iwak kecemplung wuwu sing baku wis bangka wah sing mbok remuk gada rujak polo bantu mati oh bantu Dewangkara kingken lermanguswa kang layon penyelang kang memanise wadananira layu kumelku cemrah maratani marang sarirani bunti oh kudune kowe dadi jole Bapak Pandhu kowe wong tuwa kudu tak pekteni jebul mrucut saka pangarep-arepku yen pancen kowe sih mrinani patine anakmu negara Ngastina nggonana selawase aja nduweni panyana Pandhawa ngadani Bratayuda kepengin milik kelungguhan yen arep mukti-muktiya Dastarata bapakku oh
Lelakon ora saya padhang nanging malah dadi peteng. Ganti pati. Kula sampun boten jencem malih mapan wonten ngriki. Aku arep golek pepulih malah kuwirangan kaya ngene. Ayo lunga separan-paran mendan. Oh. Oh. Saya tebih lampahe Sang Adipati Dastarata. Eling-eling nandhang Caca Netra Calahina dateng sumrep gumlaring kawontenan. Wesebit rontang-ranting busananing Keng Garwa putri Plasa Jenar Dewi Gendari. Sukunira kaos awrat labet mlenthung sak jagung-jagung kaya datan rinewes. Munggah gunung mudhun jurang kaya spider kekalangan datan ingkang tinuju. Tambuh-tambuh sutaning galih anggendhong tias wigena ingkang gumana musik ing batos muhung risang Bimasena. Tadi mangkono kandhek lampahe. Gendari. Aku krasa sesek dadaku Gendari. Lajeng kula saged menapa wiwit kesah saking Praja Ngastina sampun boten beta Raja Branapicis. Kejawi namung busana ingkang tumemplek wonten ing badan kula lan paduka. Dari kowe sing nganggo suweng dolen suwengmu kena-kena kanggo nyambung umur. Terus langkung prayogi mancing telenging wana katimbang gesang paduka Kakang Dipati sampun boten dipun petang malih kalian tiyang Ngastina. Oh dewa bejo temen uripku, anak wis ora mangku ibarat kebo sapi ora nuntun gaga ora matun bubrah langkrah kaya mengkene. Sisaning umurku karo umurmu malah dadi wong klambrangan kaya kere. Oh dewa paringa pengayoman kalian kula. Ladyan mbok geret-geret lakuku nanging kaya wis semper sikilku wis ora kuat kanggo jumangkah. Dari Kang Dipati monggo dipun kiyataken sawetawis sumuke kok kaya ngene kaya ana swara banyu. Ing wonten ngajeng menika lepen Kakang. Walah
kanggo nambani saliting gondangku. Entenono sedhel aku tak jegur kali. Ing atos-atos Kakang Tipati. Ngadalah, wah, segere dari iya, banyune ketoke bening banget iki. Wah, yang awak kang lungkrah dadi mari kaya ngene. Wis pirang-pirang sasi ora kambon banyu, yang awak kelet kabeh. Bareng ngrasake segering banyu kali. Wah, Enggal mentas to Kakang. Ora sik men rada anyep awakku. Iya. Pirang-pirang dina nganti ora bebuang. Iya. Weteng-weteng slemet kok ngene mau. Lega Gendari. Tobat Kakang. Iya. Saking gedene nganti kaya wong arep bayi. Lah dalah. Mbok inggih dipun bajongi supados nebih. Iya. Ketoke tak sirati kok ming molak-malik. Lah dalah. Wah malah ambyar. Monggo platuri mentas mangke kasrepen lho Kakang. Lah dalah. Sik. Kok ku merasak rungokno. Kae swara apa Gendari? Tobat. Hawanipun kok saya benter Kakang. Lah. Kok gumrubuk? Tolian ngetan. Kakang wana menika kabesmi. Kekalangan keblat papat kinepong dahana mula wela tala piye mati dari. Oh. Ayo sewingkir, aku gereten genine kok saya cedak. Aduh Kakang tiba, wela mati aku. Aduh mati. Wos marina sumupang yang ngeruno ngati netraning korapo sabdaning kukiloring kanikara saketar kene donganing kong ingkang mapan madaning monogong.
padha mira ingsun Rehapen mas Bagong Micel Tuhu tahap tanpa karya Sengkang rina mekan Gusti Aswatama kula wonten dawuh Raden ilang kang Mbok Banowati wis anis lho niki ora susah nggugu karo gunemane Pendhita Jireh najan kuwi bapa pamanmu nanging ora susah digugu guneme ora wurung mung bakal nyrimpeti laku. Nggih, keparengipun Raden Kartawarma kados pundi? Kowe anak ing Pendhita Kondang tak upamake Bapa Durna kuwi gajah aja nganti duwe anak tikus. Ngerti? Nggih, ngestaken dawuh. Nganti tekan lak-lakaning naga kudu kasembatan awake dhewe golek pepule. Nggih, ngestaken dawuh monggo Raden. Oh, kan. Karendetri Wanagong liwang-liwung pating planggrang perbatang Malang Suket Bamban glugut rawe kayu wingas Werje cacing lintah ula diwel mewah sakedhap panggroning singa barong sayekting kono papan dununge Dewi Banowati ingkang wis karendet ribeb bundutan anyrimpet penjalin cacing sisaing sarira ramening Baratayuda Jaya Binangun ingkang nyatane wis purna kanthi guguring Sang Duryudana labet binujung dening Bambang Aswatama nganti ngayam ana tindak ira tambuh ingkang sinedya Dewi Banowati tatanan ingkang kesti moho nganyipta lampus pauta mulat saking katebyan permana panawanging netra Dewi Banowati gathuk tataping pasuryan Tito pamawase panah Pandhawa Sang Arjuna. Adikku. Oh. Loko.
suwe suwe no nanu apa-apa kene mbuh sak nembango to Gong sing nembang ki cocok karo atine ngono ki kok nyang ati kok nyeles kandhani ya cengkoke iki lho cengkoke ya terus esuk-esuk ngunggahke wedi wong bar nyuwara apik-apik kok ngunggahke wedi Kakang Mbok sanget mboten nginten Kakang Mbok Ayu layak kula upaya wonten ing kedhaton Ngastina mboten pinanggih jebul Kang Mbok Ratu wonten madyaning wana nggon kene bareng didemokno set nek ngrangkul bojomu ki nek kaya ngeloni lemari ya Kang walah Serasa. Dek. Mbok sinem mau dek ya jek neng kono ta, Tru. Ijek arep ngincim sabda Brahmana Ratu. Petro. Ha wong kaya ngono kok ora marake jebolke jantung iki tak roh wonge. Wong lagi suarane wis mengundang syahwat. Mbaya kowe aja ngingetke kene mbok kowe marep rono to, Tru. Marep rene, Tru. Nggih. Pun malah cethu ndara janakane kelametan bareng cethu aku kapan karo Dimas Permadi kok ya ora entuk Kang Mbok
kenging menapa kang mbok malah mapan wonten madyaning Wanadri. Dimas. Sekawet aku dibujung-bujung dening Bambang Aswatama. Nanti aku nasak nusuk madyaning wana iki, Dimas aku mung kari kleyang kabur kanginan. Aku suruh lamun tengkang sinuwun Prabu Duryudana gugur ana madyaning Pancabakah Yai. Ora urung yen to aku tetepaning praja yung ora bakal langgeng uripipun Kakang. Durung karuan lamun to Yayi Puntadewa bisa nampa tekanipun Kakang. Kang Mbok sampun ngendika mekaten. Monggo kula boyong manjing pura sedaya ingkang nanggel Janaka. Apa? Ngoten dawuh. Ora ana cara sing becik kejaba mung nyolong laku. Keparingipun Raden manjing kedhaton Ngastina nanging ngarah wanci bengi. Wancine padha sirep wong. Lajeng paringipun glindase aku dadi ratu Ngastina, kowe pati. Ngaturaken panuwun. Piye carane? Kula gadah pusaka peparingipun ibu kula. Naminipun Kyai Cundamani, inggih Cundamanik. Daya katiasane menawi dipun tamakaken bumi jemblong saged kenging kangge ngesong bumi. Buktekno tamakno bumi. Mulai mekaten kula aturi mriksani. Kula sing ngandika Raden Kartomarma kedah nglandak ngesong bumi lho. Oh, Gar, eling Gar. Oh, yeah.
Senopati Darmaputra Nyang Tanan Jaya matur Unami pasang Kalimantabi sinabeting Iloduni sinuwun kula nyang sowan Kanjeng Ratu Banowati ngaturaken genging panuwun sampun kepareng rawuh wonten Ngastina. Ladalah Yayi Ratu Jengandika menika sakmangke lenggahipun dados putri boyongan. Janaka kula wonten dawuh. Manut pangrasanipun Kakang praptane Yayi Banowati iki tinampa nanging kudu dinadar luwih dhisik. Parengipun Kaka Prabu. Dikepiya wae Yayi Banowati ku tilas garwane mungsuh. Kanggo nandha kasetyaning Yayi Banowati marang Praja Ngastina lan Pandhawa. Lebokno ana ing kedaton nanging kudu sari. Ana sanjabaning kaputren luwih dhisik. Lamun to Sutara wanci Yayi Banowati nuduhake pamut sejatine gedhe rasa dharma lan kasetyane marang Pandhawa. Pandhawa wenang nampa sakputuhe. Nun inggih Kaka Prabu. Mbok Ratu Banowati kula mung nderek keparengipun Kang Mbok Ratu. Patobat ngaturaken genging panunawit pangayoman paduka sinuwun. Yayi, nadyan Purna Bratayuda menika mboten kok ateges enteng jejibaning Pandhawa nanging saya wrat. Awit pun Kakang ngertos bilih tasih wonten trubusaning satru cikalaning mungsuh ingkang sak mangsa-mangsa badhe saged ngobak-obak katentreman. Wah, piye harepmu? Dara, samega baris pendhem kenjer rina wengi aja nganti kendhak. Luwih-luwih patunggone putumu paripurna ya si parikesit ingkang masih jejabang. Merga ingkang digegala besok ya mung tedak turas Abimanyu. Nun inggih Kaka Prabu ngestaken dawuh. Sawe gakno kabeh para putu-putumu Werkudara. Iya, aku manut. Arsa madangi sagaduk mungup aning sapucak ing wukir marep babak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung Paspura Ngastina. Iki wanci yahmene iki penak-penake wong turu nanging kok gumiyak. Wah, pancen tak akoni Pandhawa pager pipit. Iya. Kuat nampani sirep Begananda wewe putih cetha wewe menungsa peng-pengan.
Tama kula. Ora kleru. Sirepmu mandi. Sedaya sami klekaran mboten wonten ingkang unyet-unyet. Kowe eling sapa iki? Atmaja Puntadewa. Pancawala nang. Wah. Aku pokoke sing mateni. Sing ngandika rumiyin. Wah, bongko. Kowe diarep-arep karo gerangamu. Dupeh menang Bratayuda, mesine kowe sing kuasake nglungguhi Dampar Ngastina. Nanging pangarep-arepmu kuwi muspra tekan kene bosok dadam. Ora mati buangeten. Golek liyane tel. Aku ratu kowe patih. Jejuluk Prabu Kartomarma kowe patih Tama Pandaya. Nggih, ngetan. Wah, iki sing tak goleki. Biangsat elek. Mestakane Bapa Durna mbok nggo bal-balan parak kowe. Anake ratu cilik Pancala gedibal ping 17 mung trima dadi kesete Pandhawa. Terus tajemna utang nyawa, nyaur nyawa. Yoto ketamu. Ramindo gawe iki cundha manik. Gunung Jugruk Segara Rasak. Nggih tunggale. Iki nek turuting Besasik kok remine mawut-mawut. Iki nek tekan ngendi-endi ngene iki. Oh, iki wangune kalah terus nesu. Diorak-arik kaya ngene. Oh. Wong sabrang lor. Ah, ora lali iki. Wah, ayu ya. Kaya ngene kok mung trima dadi mbok enom. Iya. Telehe. Ora pati. Wong wedok sing lanangi kowe Srikandhi. Ayu rupamu ning kowe mung trima dadi mbok enom. Kowe mbiyen wis mrejaya Eyang Bisma. Kowe wis mateni prajurit pirang-pirang. Nek mung diapure wong wedok,
Krubyuk kabutan Pinjung ora mati derajate op. What? Wah, iki tenan nggonku bedhek. Yang satelek kowe mesti bali dadi begundale Pandhawa. Wah, Banowati. Wah. Umure wis semono nek isih ayune kaya ngono. Layak to layak matane Janaka. Nganti cepaplangan ngalor ngidul lan duwe isin. Jebul wong kaya ngono. Iya. Duryudana nganti bingleng-ngleng. Ketutupan jarike Banowati mergo pucuk rambut nganti jempol sikil kok blas karo cacate. Pawakan kok le mrusuh. Le utuh wewek. Disawang nek ketok gedhi. Nuruti karep nganti cak lempoy. Kaya wong setanen Swatama. Arsa bengok Banowati Suprandini den suwekake kampuh den jejelake tutuke nganti datan bisa obah. Sepira banggane wong wadon. Solahe Swatama nganti kaya wong reokan. Bebeki gulung nganti sak amoe. Kecekel tangan nyawamu ning bun-bunan bangsat wong wedok pelanyan kuwi diapurmu apatene wabrak apa suwek cangkemmu biak rekatak ben sigar dadi kelas
Aning bayi dikrodongi apik. Apa yang ngono ki kabare sing turun Abimanyu ki mesti iki. Praeh-praehane olah meleset serambut karo gerangane. Wah. Aja njangka yen to kowe dadi mustikaning satriya nekem negara Ngastina. Nyawamu ana pucuking cundha maneh. Kaya dililing jejabang parikesit ngaruncal. Amancal pulang geni ingkang pinasang dening Sang Arjuna. Mencelat kang pusaka tembus jantunge Swatama. Bablas nyawane. Kok geger getih lambah-lambah sak nggon-nggon. Wah. Lagi tangi aku. Nek ora kleru kok Bambang Swatama lho. Wis kasep do mati piye. Menapa paduka nandhang lelampan ingkang mekaten Kamba. Pablai ketoke mau isih ana maling sing urip. Sinten Kang Mas? Mlayu ning kono kuwi mau.
Peteng-peteng ana wong ning kono sapa? Inggih, kula. Kula sapa? Kula nami kula Raden Setyaki. Lho. Raden Setyaki iki suarane ra ngono kuwi iki. Nggih, kula Raden Danurwinto. Ah, maling kowe. Ah. Kowe ngerti wong Melayu iki? Sapa? Kae Kartomarma. Ora lanang mlebu ning gedhokan jaran. Ya kaya ngono kuwi. Kowe arep ngunduh wong penggawe sak jege urip kowe mung saba jejember kaya kewan brengkutis otak-otak mega wis lawas. Kula nuwun sewu kula Begawan Krepa. Kula mboten badhe bebela pecahipun swata Raden Kartomarma sinuwun. Malah kapara kula nyuwun pangayoman sinuwun mlebu kedaton Krepa. Pedhut ngendanu ingkang limputi Pura Ngastina sakmangke sampun sumilak. Purnaning Baratayuda ugi Pandhawa boyong mlebet Pura Ngastina menika dados pepenget. Lan tetep Anjalarisih Nugraha Agung mila monggo sami anyondongaken raosipun.